anyerosaken Sri Nalendra Bathara Kresna ingkang sumedya ngupaya minta sraya gantos ingkang winuwus anyerosaken wonten pendhapa kelurahan Karang Tumarintis Kiai Semar Klawan Besut ingkang sumedya nengga mapundi wangsa durung wonten kondur dhateng kelurahan Klampis Ireng Sut napa Pakdi ayo dianti wong tuamu kok tumekaning saiki durung ana bali le oh nggih Pakde
Sud. Sliramu karo aku iku tinimbalan nyemar ana nggoning halaman balai desa Bendo Tertek kene. Lah iki dalam acara rumah desa le. Oh, nggih Pakde. Lah niki tinimbalan kalian sinten? Tinimbalan dening warga masyarakat desa Bendo Tertek kene. Ngaturno gong panuwun le karo segenap panitia, Bapak Kepala Desa, Bapak Sekretaris Desa, Pak Polo, Bendahara Desa, LPM, RT, RW, Ibu-ibu PKK, segenap warga dusun Bendo Tertek kene muga sakmarine nganakno ruwat dusun ya tegese ngono ruwat desa iki bisa dadi desa sing gemah ripah lojinawi Kertoturya Raharja adoh blaine idek rejekine le akeh rejekine dadi desa sing gemah ripah. Lah iki ngaturno gung panuwun dumateng panjenengane Bapak Malik selaku petinggi uga panitia le uga ngaturno gung panuwun dumateng Bapak Slamet, Bapak Rukat Sancoko, warga dusun Bendo Tertek kene le. Lah iki yen dik kene iki saben taun iku rikala semono iku mesti nimbali wong tuamu almarhum Ki Dalang Pitaya biyen le. Lah saiki awakmu miwiti nyemar ana kene muga taun ngarep bisa nyemar rene maneh le. Oh, nggih Pakde. Lah iki sadurunge ngaturno gung panuwun tak aturi jumeneng sawetara. Ayo. Maos selawat rumiyin. Ana dawuh sapane wong gelem maca selawat sepisanan iku ganjarane 10 kebagusan. Ambe nunggu sinambi nunggu tekane wong tuamu, Sud. Nggih, Pakde. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
sholawat Jibril. Oh iya, Gong. Lah iki ngaturno Gong panuwun re karo rawuhe mitra-mitra sing sing ngestreni anggonmu nyemar ana kene. Lah iki ana rawuhe dulur saka nggoning Blijo Sebani Tarik. Rawuhe Ustaz Said dalah ingkang putra Pak Breng. Rawuhe dulur saka nggone Kalimati Tarik Mas Supri Serombongan. Rawuhe dulur saka nggone Wunut Yanti Mojo Anyar Mas Kusnadi Serombongan. Rawuhe dulur saka nggone Pekuwon le Bapak Polo Sutoyo. Oh iya. Nggih, Pakde. Lah ngaturno Gong panuwun le rawuhe dulur saka nggone Ngarja le. Ana rawuhe Lek Jito, Cak Ripin, Pak Munaji, Pak Sueb, Pak Tis. Lah awake dhewe kok tinimbalan nyemar ana nggone Balai Desa Ngarja Jatirejo iku nek gak salah tanggal 7 lho. Nggih, Pakde. Tanggal 7 niku mandher wonten ujunge. Ya. Lah meniku kene iku pindah menyang nggone Balai Desa Belahan Tengah Mojosari. Mandar campur sari niki dimeriahno karo bintang tamu saka nggone sapa Mbak bintang tamune, Mbak? Kalih sinten? Oh, dimeriahno karo ana bintang tamune campur sari ku Devi Aldiva karo Adinda Rahma. Oh, damel tenggene halaman Balai Desa Mojosari. Oh, nggih, Pakde. Lah iki sadurungna ngatur Gong panuwun maneh tak aweh palipur sawatara. Oh, nggih. Lah iki tak njaluk bantuane sing nomor 2 teko nggone entan ae. Sinten, Pakde? Niku anu Mbak Yune upin-ipin. Ayo, Kak Rus. Duh, lah wis. Iki operator handale Madya Laras iki. Nek krungu ngene iki lak mesti bengok teko mburi. Duh, lah wis ayo Mbak Rus. Kula aturi jumeneng sawatara. Ayo pilih dhisik, mari mimik ngadeg parutus pipis. Duh, ayo. Mari mimik sing akeh terus mari pamit pipis ngene ya. Oke, sugeng ngeja, sedaya pemirsa. Nggih, ngeja. Ditari para rawuh, Mbak Rus. Nggih, nyuwun lagu napa niki, Bapak? Bapak tok niki, mboten enten ibu-ibu. Niki sinden ibu-ibu. Lah, iki mau apa Pak? Baktiar Alfi Channel ya, Mbak? Di live stream kita mboten nih, Bang. Oh, mboten nggih. Nggih, Baktiar Alfi Channel. Niki diparingi ke Taman Asmara mawon. Oh, kesenenganku iki. Ke Taman Kesenengane Asmara. dalah. Saben wayah sirwangi. Sakjane nek ngene iki aku njaluk dikeroncong dhisik. Nggih. Di jarene nek jarene mbok nen mbiyen dibosasno dhisik. Saiki langsung guyu Kenek bossa nova ngono langsung guyu Ayo. Ke Taman Asmara.
ke Taman Asmara. Nah, iki ngaturno Gung panuwun le rawuhe dulur saka nggoning Mojosari ana rawuhe Mas Robet Serombongan. Oh iya, Mas. Rawuhe dulur saka nggone Wonoplintan. Lah iku Wonoplintan iku aku lali jenenge. Ben anu ndelok tapi aku lali jenenge. Ngapunten, sinten? Sinten? Robet. Oh, nggih. Mas Robet ngapunten. Kula bawon dina tapi nggih supe jenenge. Wonoplintan, Wonogiri le. Oh iya. Rawuhe dulur saka nggone Mojokerto. Banjarsari. Rawuhe dulur saka Banjarsari wates. Rawuhe Mas Waji Serombongan. Mojosari rawuh ta mboten? Oh nggih. Oh Mas Santo lho. Oh menese sing anu sarengan. Mas Santo, Mas Anam, Mas Fauzi. Nggih, matur sembah nuwun. Iki tak njaluk iki Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Ayo. Ditari iku nu para rawuh ngagem napa sak kersa. Turun ditari langsung buanten teko kono bojo loro. Nggih mangga bojo loro.
seduluru sampun dilayani kalian Ibu Waranggono, Mbak Lia. Saiki tak njaluk iki. Keponakanmu dhewe le. Ayo iki. Ayo Ci. Iki Cik ajar Cik ono bangku sekolah SMA le. Oh iya. Ngaturno Gung Panuwun rawuh dulur saka nggone Balok Mojo Karangnangka. Rawuh Bapak Aladin serombongan Pak Saritopo dulur saka nggoning Sumber Tanggul Mojosari Pak Saritopo le. Oh iya Mas. Iki keponakanmu sik guru ajar ana nggone sekolah si SMA le. Ayo Mbak Kiki dilayani napa mriku? Cerita cinta. Napa? Cerita cinta, Pak. Oh. Cok, cerita-ceritaan ngene ya Cici saiki ya. Wah, berat iki. Wah. Cerita-ceritaan ngene ya Mbak Cici ya. Ayah Ripin monggo. Oh. Dijai kongi Mas bagus nggih.
le saiki le. Sakjoke anu ayah Ripin iki lho modele saiki. Kok kudu gak kuat ae nek suwe-suwe iki kena jare kena susuke tawa tambah mentek kon iki. Dulur saka nggone Soko Jampiraga le Pak Bayan serombongan ngaturna gong panuwun. Ha iki mau kersa ngestreni nyemar ana kene le. Saiki ayo mari Cici saya ganti sebelah Cici. Mbokne Cici. Ayo ganti mbokne Cici sing ngadeg. Ijo. Napa niki? Capek ngono. Lah nggih. Tak pikir guyon. Nggih, jenengan tiyang sae. Niki enten luntur ya. Aku tak luntur ya wis. Panjenengane sapa Mbak Mama? Baktiar Alfi. Oh, Baktiar Alfi Channel. Nyuwun apa niku? Nyuwun luntur. Oh, nyuwun luntur. Versi jaranan. Nyuwun luntur versi jaranan. Ayo.
Jenner. Luntur nggih, Mbak. Namung luntur tok. Oh, caping gunung. Lah iki Mbak Rista. Caping gunung panyunane Bahtiar Alfi. Mari ini diterusno nggone ngayahi wajib. Mangga Mas. Ayah Ipin. Oh dudu keliru. Sing dikei etawa mau susune susune sampean. Sing dikei susu etawa mau kok iki tok aku gak dikei iki mau. Lah nggih lawang kula nggih boten kok. Oh ngono ah. Sing cilik tok, sing gede-gede niku pun boten membutuhkan. Wah. Pelanggaran nih Kak Ripin iki. Ayah Ipin ya apa sampean kelar ta? Caping gunung. Nggih mangga Mas.
dulurmu Bulang Sidoarjo. Bapak Mustafa le. Ngapunten Pak Mustafa sampai kelalen. Sinten? Sinten? Oh, Pak Amor. Pak Amor iki omahe ndi lali ya? Oh iya sing Bokong. Bokong Klanting Sari, Pak Amor. Kula ngaturna gumpa nuwun panjenengan kersa ngestreni anggen kula nyemar wonten mriki. Ugi Mas Mustafa. Kula ngaturna gumpa nuwun ngapunten sampai kesupen kula niki wau. Nggih. Mbok menawi sederek-sederek kersa kula benjing nyemar wonten halaman Balai Desa Belahan Tengah. Mbok menawi kersa ngetutaken nggih Pakde benjing pindah teng kene Belahan Tengah nggih. Ya. Lah iki ayo iki tinimbalan karo ndaramu Angka Wijaya. Ayo besut ditemoni ndaramu Angka Wijaya. Nggih Pakde.